Rizky Indayani. Ya ki, Rizky. Mangga wong ayu sing saking Pundi Ngawi. Ngawi. Oh nggih, mangga. Jumeneng napa lenggah? Oh, jumeneng lah. Jumeneng ya, jumeneng. Yon spot nggih, Pak. Oh, spot ya. Pakai musik biar Elok barang. Alisano Pak Rus. Adi rasa. Saiki aku mayang ora gagas jam Mas Gareng. nggih. Pokoke penonton isih akeh, lagu tak entekke. Andane barno sesuk jam 12 awan, Pak. Jadi kanca pengrawit sinden iki kondur lan jenengan garek neng dhewe kene kene demimil. Ayo ngedan ngono. Pelek barang, res. Rizky. Pak Rizky nggih. Nggih. Saking Ngawi. Saking Ngawi. Ngawine pundi? Pundi, Pak? Lho nek pamane Solo Omong ana. Solone pundi? Iya. Pak Kelur Boyolaline pundi? Lah Bener. ngoten to. Lah Nggih. Ngawi iki ngawine ngendi? Pundi? Sajare sing beduk mboten mesti ngoten iki. Oh, oleh mduki lamur mbok. Ora mesti. Pitik kok sak nggon-nggon kok kaya Jenglengke. Nenong. marai. Ya no. Oke, Gareng ini wah wis ramu. Hubungane Mas Gareng. Gitu timbali paguyuban karo warga, semangat kerja. Nggih. Wong nonton wah kae lho, nonton kae lho. Giyak. Oh, wong nonton mau ngono wis diteni. Semangat kerja. Iya lah. Tur aku nek mayang wis ora tau cilik nek anak-anak putu wis mayang yo semangat nang nyambut gawe tanggap kok ora utuh-utuh. Anu Nduk, pulang saja. Iya dah pulang saja. Malah ngajak koncone. Anu niki Pak De Gareng pun ketar-ketir, Dek. Jenengan kon mulih wae iki lho. Ora, nonton wayang ya, Nduk. Nonton wayang. Jenengan nek Jadi dadi anak- mbiyen apa nggih diancem garwane jenengan? Mas piye Di? Ngerti nek nyangoni bocah ngono apa ya Dik seneni? Ora. Mboten. Bojoku ki wonge los. Los. ora Oh jenengan enek nek ngono dugi ki. griya digudang wah bojoku lomo ngoten nggih. Beda karo bojone sebelah, beda. Pripun? Sebelah sinten nggih? Sebelahku omah. Oh, sebelah omah. Ya lele. Aku ora melu-melu lho Pak De. Nyatu urusan keluarga kita kok. Ben kono. Ben dirampungi apik-apik kono. Iya no. Jenglengke. Ki. Ayo jengleng perawan iki kaya ngapa rasane beda apa ora? Saben. Gosek to, Neng. Dereng jenengan kok mboten betah ngoten niku to. Hah? Ora Dilit kuwatan. bekas Betah. dereng wayahe. Yo iki jenenge kon semangat kerja to. Pak Kelur lak ngendika semangat kerja. Nggih, Biarpun urung keras, semangat. tapi enten Ya, salah. bale. Lha piye to? Urung keras kok kerja ki salah. Keras dulu lagi kerja. Aku neng omahne urung keras kerja sing bojoku kok urung keras kok kerja. Mula sing bener keras dulu lagi kerja. Jadi jenengan nek urung keras kerja, ibu marah. Nesu. Apa? Ra keras-keras. Keras ora bejati. Ra bener to, Mas? Ya. Nah iya. Jenglenge manut Mas Gareng. Monggo pembalung-balung ningali Mas Gareng. Ayo, ya Mas Gareng. Siapa Nah, ya. Golek pulian 150. Iya. Saben bengi nyawa. Mas, pembalung kabeh. Ngapa, Deng? Pokoke pengrawit lak manut kula to. Malah sing mencret kowe dudu adine mau. Iki ora kok mencret. Lah ngapa? Kentekan banyu.
Pokoknya pengrawit enten watu. Melak ceper. Pengrawit manut kula tadi iki. Heeh. Gawane kelelur kok. Mak Klelur. Nun. Pengokeh tapi mboten krasa. Oh, Pemanasan. berarti Pemanasan sih. Berarti mung sak pucuk rebab ku ya iki, Rizky. Oh, nggih ngoten ya. Ha ta, Reng? Nah, aku lho saya. Limbak slentik, mula ora krasa. Pemanasan. Pemanasan. Warming up. Heeh. Nah. Ngono sik, Nduk. Ayo, Nduk. Adep rene. Meh iso iki pisan. Yen memajang mong karo janar kuning Pak De. Eman-eman. Ngantuk. Aja kayak iki pasangin mari ngantuk. Piye? Jare kanggo Jawa Timur. Ora. Pak Klelur. Nun, awan, Nduk. Niki anu menawi ditambahi setunggal malih kuat mboten cobi. Oh, coba. Heeh, coba. Tambahi. Deni. Sinten? Ya, Monggo Den. Mbak Deni. Kuwi wis kuwi keras neh iku saya Cobi keras. kiat mboten Wis. ngoten lho. Lho, aku kok. Kowe ora ngerti dayane Iya, peng aku Muringa kok, Nduk. Iya, Kak. Den, tandangi Den. Wapoke wong lho ben modiar pisan. Waduh. Makimu ya. Adek ngene modele. Dene piye? Ayo, ayo. Lakune wis anu Den, mlaku kan? Den, rene Den, mlaku. Ngono. Ketok, Pak. Oh, lho wis. Wis, piye. Ye, modar kowe le. Wis, rasakno kowe. Iki nek ngene iki piye? Modar kowe le. Iki kaya tanggoku, Mak. Apa? Kaya tanggoku Iya, persis. oh, Ning iya. lanang. Oh, lanang. Jenengke Jumali, setep panas, setep arep mati. Terus, heeh. Karo mbae diwalik jenenge Limaju. Nek mlaku ya ngene iki wong Limaju. Nyapa ngono iki? Diar aku. Mboten napa-napa. Ngene nyapa? Anak buah Pak Melur kula. Sampeyan ngelokne aku. Mboten. Kanca Ngecek sampeyan karo aku. tangga kula. Ngecek sampeyan karo aku. Wani karo aku. Mlaku Den. Kok ngarani aku mlaku ngene-ngene iki sapa? Aku mlaku buku mau ngene-ngene. Tangga kula Jumali. Ponakane Klelur. Dibalik. Lah bareng aku sing ngadeg kok sampeyan muni ngono. Lah. Ngecek sampeyan karo aku. Mbak. Ngecek sampeyan karo aku. Anu. Wani karo aku. Aku sentok 150 lho, Dek. Enggak. Terus nyapa ngono ki mau? Apa? Jare bar jamu Eh? kuat Pak De. Piye to? Iya, tapi Ndak? nek nonton kaya ngene iki biarpun wis kaya ngono terus aduh. Lembes ya, Teng. Lah ketemu kaya ayo Mbak. Eh piye? Piye? Mbak. Wani. Ora. Wani. Ora. Sol. Wani ana. Ora, Sol. Ora. Pak, iki dijunjung tenan iki, Pak. Diamputane. Lur, Lur. Kok nganjuk. Oh, Oh. diar kowe. Lur. Aku sik pengen urip. Tas kanca. Mah. Besti. Wani karo aku. Enggak, ora. Gaglak limpamu. Oh, buta. Mbok yo padha-padha organ tubuh liyane limpa. Pecah ndasmu. Wah, Loh, ijen duwe ndak siji. dasi loro to? Lah sapa? Sing siji cacat to. Eh, Sing siji cacat. cacate. Rambutnya neng gulu. Dian. Penggulu. Mangga. Deni. Sampean asmane sinten? Aku. Nggih.
Aku e. Nggih. Jenengku. Inci. Reng, lu kaya kae lho. Sebelah lho. Ketemplean terus. Ora. Ora. Aja ngrebut sandang pangane kok. Ora. Mas Gareng, jenengan niku dagelan kondang lho ngono ya. Jenengku ngoten sing gagah ngoten mboten saged to. Lah musuhe kaya ngono lho, Nduk. Lah iki pomaku dadi bojone iki lho pedhot lho, Nduk. Malam pertama iki nek kamarku ora rapet ngono. Enak tenan. Iya ya, Reng. Mesti ngono. Ora ngono kok aku meneng kok. Hah? Meneng aku kok tak streaming. Anu nyuwun channel napa link channel? Mula to mula. Wah, Chan, sinden saiki ngono di streaming. Lah kok ning pondokan lho, Pak? Heeh. Jenenge nguyuh wae, enak neko-neko kae. Piye? Siji nggawa banyu, Heeh. sijine nggawa tisu. Heeh. Deni nggawa HP. Oh. Pipis, guys. Tipis guys. Pipis. Mincuk to. Pincuk. Unekno, Den. Kok kaya ngono sampean karo aku, Urung cek, urung ngene. Cuma- Lah masa aku live streaming tak ngene-ngene. Ya gak mungkin to, kita ngenekno to. Oh, ora dicethake. Oh, niku wau to. Tak kira foto keluarga lho mau. Maksudnya tak selehno ngono lho. Ulah nggih. Sampean ket mau kok serik ngono to karo aku ketoke. Ora. Ketoke kok serik karo aku Mas. Ora Mbak iki lho, dandan aku morak-marik. Ora tenan. Aku karo wong wedok ngajeni tenan. Sumpah Mbak ora demi Allah. Ya Allah, lakon apa iki? Ora Mbak tenan. Sesuai I love you full nulis. Tenan. Wantik, nganggun nyuwun. Iki bodoh-bodoh ngene iki karo tah cilik mau mitrae karo aku kok ora mitrae. Pak mbok iki. Sampeyan ngece ngono ki karo aku. Enggak tanya. Pak Lenor. Kon rada-rada aku kaya berhadapan malaikat jagal pati lho iki. Lah kok ngelokne soal bojo-bojo mau ngono ki maksudnya apa, heh? Sampeyan apa ora ngerti? Piye? Sampeyan apa ora ngerti? Lho ngerti to, Loh, Kang? aku bojo entek 5, Mas. Wuh, Kowe iki Janok bangsane apa? Kok boros men? Kuwi boros apa hobi? Bojoku 5 mati kabeh. oh anu berarti kae Mas kae. Aku nek anu bojo mati kae jenenge apa? Bau lah ya. Mboten Pak anu, ora sengaja kok kepidek. Tidak bojo. Kuwi uang apa truwelu bojomu kuwi? Kok kepedak mati. Mbak Deni, anu Apa? ya Allah. Itu tanding. Bawa. Bawa. Kok ngongkon aku? Apa bayari? Mboten kula mung cerita. Oh, rungokno, Reng. Suarane Mbak Deni. Ya, Den. Durung. Oh ya urung. Kowe urung muni lho, Mbak. Aku wis krungu-krungunen, Mbak wisan. Deni. Urung nganti muni aku wis krungu-krungunen, Mbak. Kesurupan. Iya, Den. Nggih. Siap mendengarkan semuanya? Siap semuanya? Siap? Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, malah bar. Dereng Mbak, dereng. Dereng. Tak cucup genti kowe engko. Cucupan. Ya nggone ra kene. Kono bawa sik. Iya. Jame wis kaya jam yoga. Lah. Jam lak ya tulisane 500 juta iki. Elba Seiko tulisan kok pegadaian iki. Hadiah. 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 Ayo. Ngenteni mesti. Ngenteni aku mesti. Ora. Nggih, Mbak ning tadi bledek kok niki kok. Iya. Mriku sing nembang mriku. Sik kok bocahe njaluke rene kok. Loh, Bocah. wong sing jengling mriku kok. Oh, kene iki wong kok. Swantene mriku. Ya kok rono lak ya iso to, kene rong rampung kok. Bocah ngejak iki. Ya wes. Bocah iso mlih ta bocah? Hati-hati lho jenengan. Sing tenang to. Jenengan mengke mantuk medal pundi?
Ya tuh dalan. Dalan pundi? Dalan wong. Ya. Sing ku lho, tak kaya dulur dalan wong iki. Heeh. Yo. Bocahe gecek kae. Aja rasa digecek ora digecek iki wis ngeces kok. Cek bocah. Modar. Yo. Kan ndi ki mau? Tekan gecek bocah. Ayo. Mbak Deni, Dalam. pripun? Kok kelotak-kelotak. Nggone, Hah? Ijolan nggon. nggone gak penak Jalan jenenge. coba kene, Cobi Deni, nek kene. mriku nggih. Ben iso jengglek. Nggih. Lah Deni. Ayo. Modele Tapi kaya ya. genter kedawan, Pak. Mentelung. Ayo. Ayo. Bener ngono mau. Nah. Rada rono. Terus. Lho, madhepe rono. Nah, kowe kene, mentelung. Nduk, Nah, ya. piye iki rada rene. Aku wedi. Aja jatuh ora tekan. Sampun to, Pak? Ora urung. Lagi arep kenek kok malah wes. Aja jak jagongan. Iki lho wis meh kenek. Kepengen. Penak Mbak Deni, penak. Nyoba Ora ya. kerasa. Nyoba ya, Pak. Ora mung angung tok. Nyoba ya, Pak. Ora. Apa nyoba, Pak? Ora ini kaya wong kreminen. Aku urung wis guyu kok. Ngomongnya terus ke, tak penakke ya. Yo dipenake. Sik ya, Dik. Terus e. Bojo loro kudu adil. Nggih, mboten Senin, napa. Selasa, Rebo ning nggonmu. Heeh. Kemis, Jumat, Setu rene. Lah Minggu? Nggo suntik. Selek ya, Neng. Sel. Tutuke, Den. Capit. Pacitan. Dudu capitan. Pacitan. Dudu capitan. Tembak ya, Neng. Tak sabar Sabar kene ora wis kuat. sabar. Ora kuat. Wong lanang iki Wong ngene. pacitan iso capitan. Pacitan. Kleru. Wong kok kulino nyapit. Kacit. Dudu kecitan. Pelurune cek siji lho iki. Apa? Pacitan dudu kecitan. Pa. Citan. Ci. Tan. Pacitan. Kecitan. Astagfirullah. Pa. Citan. Ci. Tan. Kecitan. Capitan. Angel, Neng. Lekno banyu gen murah kobong. Yo. Ditelase. Apane? Kuwi mau tak tok mau. Ayo. Pacitan. Up. Sami. Ya, campur sari. Owe, owe, owe. Teng teng. Deng. Deng. Sudah. Pak, wong lanang rene ajine.
Apa ta? Wong lanang perkusan jengking lek kok dolanan nupil. Mbak, napa mboten krasa to, Mbak? Lah iki mau apa ta ceritane? Wo, Jengkleng. jae mati rasa. Ora kerasa. Weh, Wah, alah kerasa. sajare pun jamu, berarti dereng jamu jenengan mau. Biomoringa iki tiap hari 15 tetes. Oh, Langgo. bangsa rek. Dasar iki wae sing lho wis tek 5 lho, piye lanang entek 5 ora ya wis. Mangga. Over. Oper. Oper Mbak kok, Rizky. Oper iki. Eh, Dik. Oper. Panas. Cilik, Nduk. Udan. Karemu. Hah? Meh. Terus rasah parian. Ayo. Jauh keh lagune, ayo. Panas udan. Haling-haling capek. Ayong. Guna. Balungan. Mbak, tenggen kula kerasa banget iki. Lho iya nyat kene gur tanggung gua regetan kok. Ya Allah. Mana nih Mbak, kok sio-sio men? Titenono. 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 Titenono mulih ra slamet. Lho gareng kok udah selamat kok. Wis. Tak cegat sampean. Lho cekat ngendi? Cegat mulai-mulai mandi kok tak cegat tak. Oh, mbok cekat kidul aku metu lor. Mbok cekat lor aku metu etan. Mbok cekat etan lor aku ora mantuk. Ning tureng ya, Rek. Ning turen. Ayo. Neno yoeng. Natian. Nih suarane. Sarawi. Mangga Mas Didit. Iya Mbak Deni sih. Noneng. Jos. Yo. Hayang. Sip. Hayang Bangga Mina. Yangon
gelem. Gile. Ayo. Ayo. Jos. Ayo. Ha. Dangdut ya. Balungane Mas. Ayo Wan. Yo. Kelok le. Rizky Denny. Sampai jam 5 esuk. Rizky. Ya. Balungan. Asik. Lah apa? Lah ngopo, Deng? Mun kesel. Ora ya toh. Aku wonge cilik iki betah kok. Bareng Ciro ya. Seger bisa nyaman. Yo.